harus disetel. Ada tamu kondangan spesial kanggo Papa Rizal, Bos Bencirong. Ajeng nang bos sih Mbak, ya wis Papa Rizal bae wong Bencirong. Kanggo Mama Kubu Juju sing ana ning iringan. Mama Ulis, kanggo Mama Kajiadi, Mas Yadi, Mas Freddy, Bok Dede. Sing wis gabung. Kang Bengking. Martabak entok jeko, sing balesku. Kang Noni. Sing bales Papa Rizal martabak entok. Kang Bengking. Bribur natek bayang aku waktu ku terima undangan ana arane sampe ana foto nekakan harap ingantena lagi apa bocah? Apa Rizal? Jadi masih anak-anak. Hey. Mama Kubu Juju, Mama Ulis Domir, Mama Kakak Jadi, Bos Eko Parming, Bos Eko Parming. Masih anak Bos Eko Parming tuh. Mana dong? Pesta perkawinan, lara.
urip diangkat. Video kolen urip diangkat. Kudu rujuk. Wis seluruh maning, aja kekelan-kekelan. Endane Mas Yoli kono. Sensitif sih Rama begini. Iya Mas. Tukang kendang jere tiprun aja lirenan kayak tahun baru sih.